السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله المبقي المعيد، الفقر لما يريد، الذي خلق فمنه سقي وسعيد. أحمده سبحانه وتعالى وأسأله من فضله المزيد، وأشكره شكرا موقوفا بالتهليل والتكبير والتحميد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الوفي الوعيد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الرسل وأشرف العبيد، الذي أخبر أن ميزان أمته يوم القيامة بشهادة التوحيد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة لا تفنى ولا تفنى ولا يبيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن يومكم هذا يوم خروج الأمة من شهر كريم إلى يوم عيد سعيد. هذا يوم تجلي البواطن بتقوى الله وتجلي الطواهر عن عمل ما لا يفيد. هذا يوم تجلي الحنان المنان بمزيد الإحسان على من كان ذا فضل حميد. كما سلطة الفطر إنكم تنمية أمير الله سبحانه وتعالى. مانغا سمي أتره قدر الله سبحانه وتعالى. لأن القصر بلبوني قدمتن Kita di pun umat Muhammad negar sami bulan ingkang sangat mulia. Iki punika bulan Ramadhan. Iki bulan pun Allah Taala uji utawi latih dhateng kita sedaya. Dipun latih belajar bahwa nafsu pun sami sedaya kedaharan lan ujukan lan sedaya pun kepinginan sarana hingga akan siang sebulan. Alhamdulillah waktu kul mungkin-mungkin kemauan Allah Ta'ala nampi datang ujian kita sami dan amal-amal yang tersai hingga kita lampai saat lebat di permulaan Ramadan hingga mungkin-mungkin kemauan inginkan dinakit wantan kasih dalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sama-sama kita pegang saking bulan kasbah menuju bintang Idul Fitri utawi Riyoyo ingin kita ikut kumrikahikun mana kita asli datang Gusti Allah dan kumrikahikun dohir buatan pindah-pindah baca tidak akan perkawis ingkang buatan dipun ritoli Gusti Allah mendapat ini perkawis-perkawis ingkang buatan berfaedah dan ugi kita ikut Allah melahirkan tambahan persaingan datang para tiang-tiang ingkang sami tidak akan perkawis ingkang wajib utawi sunnah ingkang dipun uji salebetipun bulan Ramadan. Alhamdulillah kita saged tidak akan siang wonten ing wekdal siangipun lan midharaken salat sunnah tarawih lan tadarus Al-Qur'an santan sanes-sanesipun wonten ing wekdal dalemipun. Wonten ing dinten punika kita sedaya sampun dipun paringaken dahar lan ujuk. Lan alhamdulillah kita sampun dipun paringi saged gantos pakaian ingkang sarwa sae.
Pramila monggo kantun muji syukur dhateng Allah Taala. Satu lahirakan alhamdulillah kanthi nindakaken silaturahim tuwi-tinuwi engkang kala wingi-wingi nengenan monggo kula aturi wektu langsung raketaken pasaderekan niku. Ani bin Abbas radhiyallahu anhu ya fa'u idza kana yamul fitni hatta qatil malaikat ila qawdi fi kulli balakin fayaqifu na'ala qabahir istikati yunadawna bisawati yasnahu jami'u kan khara'ullahu illa tibutinna wa tibutinna ya umat Muhammad ukhruju ila rubbin karim yu'til jazilan wa yaghfiru dhanbal adim فإذا فرزوا إلى مصلاهم قال الله عز وجل يا ملائكتي ما جزاء الفاجر إلى عمل عمله فيقول إلى هذا وسيدنا أن توفيه أجره فيقول أشهدكم أني جعلت ثوابه من صيامهم وقيامهم رضاتي ومغفرتي ويقول سلوني فوعزتي وجلالي لا تسألوني شيئا في جمعكم هذا لآخرتكم إلا أعطيتكموه ولا لدنياكم إلا نظرت لكم انصرفوا مغفورا قد ألقيتموني ورضيت عنكم. كسبان قردت الحديث إن كان بدون رواية أنت صاحب ابن عباس رضي الله عنه قتل. Nalika kebenaran di Idul Fitri, para malaikat kang padha ana langit, padha ana nang langit, padha tumurun marang bumi ne endi-endi negara. Para malaikat mau padha mandeg utawa berkoko ana ing kawetane dalan-dalan sarana undang-undang kanthi nyuwara kang kabeh makhluk e Gusti Allah padha kudu kecoba cintan manungsa. Undang-undang itu berkata, hai para umat Muhammad, sira kabeh padha metuwa saka omah menuju sowan pangeran kang kagungan sifat rama, kang paling berpaling, kang agung lan kang kersa paling pangapura marang dosa kang gedhe. Maka nalika para umat Muhammad sami medal saking dalemipun menuju papanipun lajeng sami salat Idul Fitri. Gusti Allah Azza wa Jalla dawuh, hai para malaikat insun, wong kang padha puluh-puluh utawa kerja nalika wis padha negari pegawaiane miturut wong-wong kang puluh hakim iku apa walase utawa apa upaya. Para malaikat lajeng sami matur, duh pangeran kula, iki panjenengan kedah bayar upah utawa ganjaran itu. Gusti Allah lajeng ngendikan, hai malaikat insun saya ing sira kabeh yen insun wis gatekake kalih insun lan kepapura insun marang umat-umat mau minangka dadi upaya utawa bayarane oleh padha nglakoni poso dan oleh padha nglakoni salat tarawih. Gusti Allah lajeng dawuh maneh katon, hai kawula kabeh nyuwun sira kabeh ing insun mongko demi sifat mulya lan kagungan usul ing dalem iki dina sira kabeh ora padha nyuwun marang usul ing apa wae perkara kang kanggo akhirat kira kabeh lan kanggo lan apa wae perkara kang kanggo dunyamu kabeh kejaba usul mesti maringi sira kabeh padha kumpara sarana oleh pangapura sebab sira kabeh wis padha rido padha temen marang insun sarana nurut perintah insun semono maneh iya tansah ridhoi insun marang sira kabeh wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam washabul kadim yahjuruna ila al-aidi ladin dal manami yukhirunaha fi da'awati wa adkari wa tahajjudi wa qiyami yahjuruna min buyutihim li musalla ulaihi fil tahlil wa tasbih wa takbir. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam para sahabatipun menawi tetales malamipun riyoyo sami mumu utawa nicali kenalipun sare perlu kagesang dalemipun riyoyo sarana
maka hadapkan penyunan lan maka hadapkan maus dikir tahbir tasbih dan takbir lajat sami mental sakit dalami pun menuju panggilan sholat riyadi salam maus tahbir tasbih dan takbir ahallallahu lakum fihi tu'an wa hatam alaikum fihi siyam wa tuba liman baba dal wabiyahudillah makmurati wa tarqillah anhiyat wa tajahillah bisadatillah fitri wa akh rajahla fayyamutah yamunillah abdan wa iskalatum madhar wa innaha tahlaratun irdunukikum wa wasilatum tiqabuluri siyamikum wa syakarun i'uyubikum wa musallimatum tiqfa'ilihah fissafari wa hadri fayyawatifatum fitrifa'il majaribun arba'ati wa ma'arudafil ahadiri limujubillah wa akwaluhum munafakor wa menikjutan riyo fitrah menikau bersih Allah mengingatkan datang panjangan dahar dan wujud lan ngaromakan lampai silam milo bercesana tumrak yang ingkan sami lampai siang semulan konten ing dinten menikau sami ambilkan siang ikut sarawak dahar dan wujud lan bercesana tumrak yang ingkan sami lidahkan jauh ikut Allah lan lebihi amisan ikut lan sampun terang pilih wonten yang menikotin dan ikun letalakan zakat fitrah pramila monggong sambil kersoha letalakan zakat fitrah ikun zakat fitrah menikot sakit pun saya akan datang badan saking setoyo kotoran ikun badan ingkang rupi dosa-dosa zakat fitrah ugi katus ifaroh ikun dosa kita setoyo dan katus tutup ikun cacat dan saga ilu jangan mendatang tiang ingkang tidak akan zakat fitrah sami ugi wonten ing sama berikut perjalanan utai wonten ing griyo zakat fitrah puniko wajib kanti munafakoh ikun madhak sekalan ugi pinter-pinter hadis ingkang mengarahkan kewajiban ikun zakat fitrah dan zakat fitrah puniko wajib atas alam ikun piyamak dan tiang-tiang ingkang kewajiban nafkahi utawi ikoni kados bojo anak sodan budak lan sanes-sanes wajib pun zakat fitrah saben-saben tiang-tiang setunggal menika setunggal sok utawi kalih kilo setengah kilogram kuas ingkang sampun sosotan zakat fitrah menika dipun paringaken dhateng fakir lan masakinipun tampung utawi dusun wadetan agenipun medalakan zakat fitrah punika angin akhiripun bulan Ramadan ingkang langkung utami waktu sholat subuh sadèrèngipun sholat riyoyo lan ugi kenging takjil utami gasiki wonten ing amalipun Ramadan pramila para sedherek wonten ing dinten punika samiya kersa lahiratun syukur dhateng Allah Ta'ala salam mendengarkan silaturahim datang para sesepuh kita para guru-guru kita para konco-konco kita sarana berjabatan tangan ngapuran-ngapuranan tumo dinowo mugi-mugi pinaringan pinujeng dunya akhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika mengaten salatul man kunna fihi hasabullahu hisaban yasira wa dakhalallahu jannata bi rahmatihi qalu baba kunna ya rasulullah qala tu'ti man harmaka wa tasilu man fatraka wa ta'fu amman dhalamaka fa idza fa'alta dhalika tadkhulul jannah perkara telu kan sapa wong gelem ngakoni mongko Gusti Allah bakal landhep ing dheweke sarana landhetan kang setira lan Gusti Allah bahkan berbakti swargo selalan rahmati para sahabat kulimatur menompo terkali tiga menikah Rasulullah Rasulullah jawab yaitu nomor surga siro gelem matah marang wongkar ora pernah tenah marang siro ingkan nomor kali siro gelem nepung marang wongkar megotake ing siro
Engkang nomor tiga, siro gelem ngapura marang kontan mandi yoyo ing siro. Mongko nalika siro wis bisa nglakoni perkara telu iku, mongko siro bakal mlebu swarga. Pramila kaya derek, katetangan hadis kasebat sami kesalih gak akan senajan wonten ing raos menika berat sang. Sebab menawi panjenengan saged nindakaken perkawis kasebat nami dipun panjenengan dados tiyang ingkang menang anggenipun peperangan kalian hawa nafsu. Nas'alullah ta'ala ay waqifana wa iyyakum min ta'ati wa yarzuqana wa iyyakum min ridah wa aidana wa iyyakum min qadarihi wa ni'mati. Inna ahsana al-kalami wa aqyana al-nidami kalallahi wa alihi wa anna Allahu ahad. الله يقول وبقوله يهدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يقول ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Wahdika malaikat Allah, Bismillah, Alhamdulillah, Irhamna, Wa.
Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i